Pisang bagus Raden Bratasena sampun dumugi tepining alas ingkang gong liwang-liwung. Satomara satomati alas ingkang angker kang kepati-pati. Lenggih winastan alas Wisomarta saya kenceng tekate Bratasena anggenira babat alas Wisowarta. Pindha bubrah langkah tandane.
kono paran wikatine bocah kok kaya dene retek kamu ranggosan kaya bubar manggo ciudo iki surut kula badhe matur kabeh kono sakmenika wonten manungsa ingkang kurang tata wantun ngobrak-ngabrik negari kajiman rubuhake wit-witan lan dongeli sela sinuwun wah murang tata temen manungsa kuwi tumenggung gambar kono sinuwun para kaki untapna wadyabala kinen mateni manungsa sing ora tata kuwi iki sur babar bidal dinten semanging
Linduku mikonjeng kumaluta kunarko tu ugang cotri mbak wanyuku mambang tuh sang Wisnu Patra salah berbumi Sorak ketok sopo jangan luar dalam boceng orang waku wah aku orang gue ana menungsa gede dua enak jadi sanapane para bangsa jin sapa jeneng takon jenengku janganku Temanggung Jin setan aku yang ngerti ya gue melu aku apa ora ora
Sabdaning ukila rengkane korok haroter dudu sak baene Bratasena kae. Bratasena. Wataan jaba mantramu tampanono iki aji Jala Sutra tampar kencana.
Krajan Banyuwangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya Salam. Aku dina iki nek ngablak ya reti. Ten ngablak sambatan. Kok sambatan kok yo wis meneng aku. Aku dina iki nggawa bolaku. Karawitan muda laras bocil. Ora iki paling isin-isini uang kan? Ini Kang. Boleh. Renyo. Waduh, sik. Ini sik. Ya. Teren sik. Pegel. Kesel. Lanjut. Nika pemimpinnya. Pak Wandi. Pak Wandi. Aduh. Iya Kang. Biombo kan? Kak. Iya. Rene. Sik. Aduh, orang ngono. Lampu kok kedap-kedap. Kayak kilat. Waktu corona iki marai model song. Kubuk asmara, Pak. Siap. Yo, kubuk asmara dados. Aman lho, Bung Hartono tak montore ndek mana.
tutukno ya Yai. Awit pun Kakang wis entuk wangsite dewa. Yen negara Kajiman iki bakal dadi negara kamanungsan. Mula ayo padha mukti bareng para Pandhawa ya. Loro. Ya wis yen ngono aku mung manut marang aturmu. Sinau gawe iki lho. Ya Di, ayo padha ditrepeki para Pandhawa kae. Gahane bahatik. sakadang nyuwun pangapunten. Luar ana penandhange Raden Bratasena. Iki wis titi kala mangsane negara Kajiman dadi negara kamanungsan. Ayo padha mancing ing ragane para Pandhawa iki.
Nengge Gunung Reksamuka Rekmoko dalah Rekmokala nembe kekitrang kaya kumricik suarane. Kurawawalian Ong Bujleng iblis laknat padha cicikan owang Rudra Siwah Raja diwagi Anggang Rukmoko aku kok wis ora betah dari buta tekan wis ngelih kewan-kewan sing tak pangan tek tapis besok kapan awak dhewe bisa kuat dadi dewa meneh yo Kang aja ngersula di lakoni wis mbok menawa durung mangsane sing penting jagane nalas iki rekno wadya dalam golek mangsa sapa wae jalma kang wani mlebu alas kene budal iki
Lindu bumi konjing kumalu do kuntor keto om iki ana jalmo tak kira kan ora opo kuwi kenalno dipik jenenganku Jen Sabar Nyawa Mekasete Gustiku Rukmoko dalah Rukmokala kowe balio ora bali mati kowe nangkemu
masjid. Diuji karo Pandhita Durna. Kula dongakno wae udaramu nganu selamat iki ya selamat. Selamat. Boleh ning aku tak jaluk sampai kemani dhisik. Ya, Pak. Iya, Mas. Mola bagi polisi. Ayo dibelakangke to le.
lemu gede. Kanan empuk lemu gede dah aku. Oh, jaluk simpole yo Kang. Belum minggat ora yen ora minggat iki bungkakku tantanono banjur pecah dasmu Biar ngecai. Mula tamparan nugroho saka panjenengan ulun minangka sarana sampun gegayuhan kula